Nganting sik. Ya, ayo Ting. Ya. Saya Ting, jumeneng Ting. Ya. Anting karo Tiwi wis ben ora apa-apa. Sing siji gendandapan sing siji alusan. Ya. Ayo Wi. Engko le dolanan HP kok ndadak. Yo. Oke. Napa, Pak? Hah? Napa? Adus. Ayo wis kena kok nembang kok napa mesti dadak takon napa ora. Ya. Pak, wonten ingkang nyawer Mas Keswan. Sapa? Saking Pak Burhan, saking Stipram. Ken bawa Sapa? Mas Keswan. Mangke ditagih, Pak. Ya engko ora Mboten. apa-apa. Ya jajal coba. Ya dilunasike wis mangan dhisik kok ora gelem nyambut gawe. Marai penyakit ngono. Yo gawe wis gek ngadeg gawa apa? Ya ora klemak-klemek. Ndang Mas ora pentelang-pentelang. Mambengi dadi Subrata lucu banget. Lucu. Bayaran 22.000. Ayo terima-termakno. Digo kanca-kanca kok. Iya, iya. Bawa apa? Apa nduk bawa apa? Napa, Pak? Bawa apa? Iku lho sing anu bawa ngimpi. Oh, gampang woh. Yo, mulai. Ya. Anting kok tengok ki ngapa? Dilewaken ngopo le, Pak, kula, Pak? Cara gepra ora betah ngadeg kok. Nggih niki bawa kula aturaken ngarsanipun Pak Burhan nggih. Ngambara ing awang-awang hanglangut bebasan tanpa tepi nara basing mega mandung miber miteri jagat Ngulandara Mas Rio Condro matur sembah nuwun. Ya ki sapa mak iki produser film. Ya Mas Sugiono Polda Metro Jaya sembah nuwun. Selamat ulang tahun kagem Seno Dalang Seno Channel. Oh nggih. Oke banget. Lah iki HP ku sijine sing tak buka. Oh nggih, matur suwun. Lambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Oh iya beres iki engko ana bintang tamu. Sinden saka Jepang karo Prancis. Wah iki luar biasa. Heeh. Engko diaturi nembang. Ya wis. Hah? Kowe arep oh ya wis kaya ngapa kok ora dibutuhke kanca-kanca. Awang wis rampung bawa kok arep ngopo?
Ora ana fragmen kok. Ayo Tia, terus ke apa? Dilesengke napa, Pak? Ayo apa karo anting rembugan mau? Lah. Kembang rawe, Pak. Oh, kembang rawe. Yo, kembang Pak, rawe. aku gerong. Ngapa? Gerong. Lho kok men gerong iki piye? Berarti sik nembang iki kowe sing oh. Oh iya, kalau sampean lho tapi. Oh iya, kudu komplit lho cangkeme. Ya. Wis ben apa-apa diujo wae. Ya. Ya. Yo. Ayo. Gedruke. Ayo, aja Mas. Ning kowe karo nganu, karo joget yo anu yo. Dan jenengan joget mboten? Oke, rasa kuwatir. Rene. Enggak. Yo, ayo. Ayo.
matur suwun. Ya, iki engko informasi menika Mbak Mimin, Mbak Apri nembe perjalanan. Oh iya, rawuh mrene engko nembe perjalanan. Ya, penggemar Sukipan, ya wis aja kuwatir. Heeh, iki aku ya ngundang Tukulno. Oh iya. Tukul sapa? Tenan iki aku ra goro iki. Ana sing informasikake nek Mbak Mimin, Mbak Apri nedeng nembe perjalanan. Ya, ngono ya, Mak. Heeh. Ayo saiki iki Mbak sapa? Jenenge sapa? Namanya siapa itu? Mbak Lin? Merlin? Tidak apa-apa. It's not good. Please, come here. Please, okay. Please. Come on. Ayo berdua. Tuh Mi. Ya. Oke. Nek aku sing nangani ora iso basa Inggris kabeh. Let's go. Let's go, Ghostbuster. Enggak apa-apa. Ya nanti yang nembang satu. One sing song. Sing karo nyanyi. Okay. Standing please. Standing. Standing kok ya. Ongpit kae nek ngene standing kok. Berdiri. Iya, nanti kita tanya-tanya karena ini asing. Ya wah aja nih. Nah ini iki lho, karepku iki nganggo londo-londo barang ini iki men. Raming Jawa-Jawa. Ya, tepuk tangan. Pakai mic. Ya, satu pegang mic, kamu yang bicara nanti Mbak siapa ini namanya? What is your name? Marilyn. Siapa? Marilyn. Mariam. Kalau bahasa Jawa saya Mbak Lilin saja. Apa? Mbak Lilin. Begini. Lilin. Iya. Namanya. Marilyn kalau bahasa Prancis. Oh, Marin. Marilyn. Marini. Oke. It's okay. Nah, yang itu? Misaki. Hah? Misaki. Oh. Sedulure Mihun. Misaki, ya. Masih sekolah? Di mana sekolahnya? Masih belajar di Solo. Solo, berapa tahun di Indonesia? 2 tahun. 2 tahun, lama juga ya. Misaki? Saya baru masuk 2 tahun. 2 tahun ini? Ya. Di Solo juga? Ya, isi Solo. Isi Solo? Iya. Wah, jan ape tenane luar biasa. Ya, tepuk tangan kagem Mbak Misaki karo Mbak Merlin Guslo. Ya. Ya. Di Solo belajar apa? Tari. Tari. Oh, yang Mbak Misaki? Saya dalang sama pedalang. Karawitan. Dalang? Ya. Oh, arep nggo ngopo ning Jepang? Mau buat apa di Jepang? Kenapa ambil jurusan pedalangan? Saya suka ikan ya. Jadi dulu saya ikut kelompok gamelan dan pernah ikut nabu wayang. Pernah ikut nabuhi wayang? Ya. Terus suka wayang? Iya. Oh, nasibmu kaya Elisa lho. Elisa ya suka wayang akhirnya menginden. Ya enggak apa-apa. Enggak masalah Misaki. Ya, bisa nembang?
Bisa. Bisa, bagus, pasti suaranya bagus. Hari tuku maisa. Ya, nembang apa? Jadi boleh saya nyanyi Odo-Odo Giriso. Odo-odo, oh mau solo? Iya. Oh itu nama, ya boleh. Odo-odo Giriso boleh. Ya, Odo-odo Giriso. Pada yang mak. 6. Pada 6. Iya. Pada 6 ya. Pada 6. Mama. Ya. 약속 그러는 밤 있었던 날엔 돌아 약속을 하고 감아와는 Gambiro. Gambiro magala anche se sei molto bravo lessons nel campo gono mawalian titu terverso brillano nell'avam vilo trilodro Oke, tepuk tangan kagem Mbak Misaki. Iya, wah. Lho, wong apa jenenge wong Jepang we, apa jenenge endi wayangku? Wong Jepang we. Apa gelem odo-odo Giriso bagus sekali. Kamu apa? Kamu bisa? Jurusan apa? Jurusan apa? Tari. Bisa nari apa? Ayo, ini juga bisa ngiringi tari. Ayo, sedikit aja. Ini gitu aja. Gimana? Mau nggak? Mau nggak? Kok dijak kok malah nggak mau ya? Ya nggak apa-apa Mbak. Terima kasih ya mau datang di ulang tahun channel dari sana bisa nyaut kan? Oh, dari sana bisa lihat streaming kan? Dari Perancis? Ya bisa tekan subscribe Dalang Seno Channel. Teman-temannya dikasih tahu subscribe Dalang Seno Channel. Cipak. Bagus itu. Iya. Banyak orang gila. Iya. Silakan kembali. Terima kasih. Mbak Misaki. Ya wah. Ampuh-ampuh tenan iki londo-londo. Lho, iki saiki malah sing nganggo malah wong londo to. Liwat ngarepe wong bungkuk. Sing kanu tradisi Jawa sing ditinggalke wong Jawa malah wong londo nganggo. Liwat ngarepe wong tuwa bungkuk. Iya. Lah saiki canom liwat ngarepe wong tuwa ngentut ta ya sira kebata. Iya. Arang ya dhewe-dhewe kaya Jawa sing wis ilang ya pancen kaya ngono kuwi. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ayo saiki Wahyu karo Neti. Ya. Sinden sing jarang-jarang naik pentas. Iya. Ayo yuk. Yo. Jodoke dhewe-dhewe ya, Mak. Mengko Prastiwi ruwit kambil iki.
Yo, arep nembang apa? Nembang apa? Napa nggih, Pak? Serak ya, Pak. Apa? Gubuk asmara. Wah, ya. Gubuk asmara, ya. Nyingkar bawani, ya. Ya, Bu, dibawani, Bu. Sing enom sik. Sing enom dhisik. Sing enom sapa aku to? Kowe. Ya, engko bar kowe iki mumpung Mimin Apri wis teko. Ya. Sudah datang, Pak. Ayo nyanyi sik kok sudah datang. Kowe iki wong pesinden apa nyinden wegah nek nampani amplop sregepi ra jamak-jamak. Dompok ya, Pak, soalnya. Apa? Dompok nek. Ora apa-apa, justru dompo kuwi menjadi daya tarikmu. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem nyangke mutan. Oh, pengumuman sih. Suzuki Carry AB 1146 PC. Suzuki Carry AB 1146 PC, Mitsubishi Kuda AB 1597 PD. Parkiran Selatan minta tolong untuk digeser. Nah, digeser ke showroom. Ada mobil yang mau keluar. Monggo. Lelampahan kang kawuri. Ugi dari penyalpun Mas Indrawan, koresponden CNN Indonesia di Jogja. Selamat ulang tahun pertama untuk channel Dalang Seno. Terima kasih telah memberi nafas panjang pelestarian budaya wayang kulit. Wayang kulit yang saat ini terbukti dicintai generasi milenial dan telah mendunia di dunia digital, khususnya YouTube. Wayang kulit Ki Seno Nugroho bisa jadi adalah seni tradisi yang tayang dalam durasi pertama dan dilakukan secara reguler. Sukses terus buat Ki Seno dan kru dan channel Dalang Seno. Matur suwun. Soko Mas Hendrawan, koresponden CNN Jogja. No. Yo. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Sik kene nembang gubuk asmara sik kono karon sih kalau. Kalau Condro di muka karo Asmara bangkit. Mangga, yuk gubuk asmara. Ya, mangga, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae
kae lho. Apa aku iki disawer kok malah kemekelen nyom to? Sik nyawer krune dhewe dadi guyu aku. Wah iya, ya ora apa-apa. Nuwun nggih, Pak. Heeh. Nggo nungkokke topi bojomu. Sembah nuwun Mbak Ayu, Mbak Neti. Ya, ki Mbak Mimin, Mbak Apri. Kok sik nok sindene men komplit dhisik. Ya, kowe ora limbukane ora terbatas kok. Ya, ana sing ngenteni liwung barang ning ngisor wit kambil. Wis gawa jaran barange. Full. Ayo Mbak Ria, Mbak Lian, Mbak Iin. Ya iki anu ben ora iki ora ngopo-ngopo wong iki ya. Apian kok ya. Jaga dek iki jaga. Sus rambutnya semirabang. Men kaya jengger wilah. Bawi kancaku dolan biyen ya Yai telu. Heeh, Mbak Iin, Mbak Lian karo Mbak Ria. Ya, iki ya gambare wis dipajang dadi kru WL ning kono. Sindene dadi 15. Oh iya. Kapan-kapan dijak kabeh. Wis rasah wis.
Nggih dicak kabeh kajenge rame, Pak. Rame-rame kepewe. Rame kaya niki kan seneng kumpul kabeh. Ya seneng kumpul atine seneng tapi duwite boros kaya kowe. Ajalah. Tuli nyong ra ono turane iki. Oh, sapa jenenge kuwi? Endah kuwi. Ayo ngondak malah turu ngene iki. Engko nek ra dikon ndak malah anguk-anguk kursi. Wong wedok kok nek turu kok sirahe nang ngisor. Kober nggih jenengan padahal ngemat-ngematna wong turu. Ampun buka wadi to, Pak. Ora apa-apa kok ya. Isine kula iki. Ora kowe iki sing kabeh kru yoga moto kabeh wisan. Ana sing saka dhuwur, ana sing saka ngisor. Pripun, Pak? Mang prakteke melih. Fotone kabeh kae. Nanti ana sing muni, "Aku saka ngendi ya?" Wis sak karepmu aku ya. Iya. Iya. Tembang apa? Piai papat. Iya. Oh, nyuwun liwung sak papat ya. Diaturake. Liwung, heeh. Engko bar liwung iki lagi kae Mbak Mimin Mbak Apri wis rawuh kae. Iya. Wah, ora nganggo sandangan Jawa iki mesti penonton padha bertanya-tanya. Piye Mbak Mimin Mbak Apri ora nganggo sandangan Jawa? Wah, jos tenan iki. Jangan pulang dulu. Jangan pulang dulu. Akan tampil Mimin Apri setelah iklan berikut. Ayo dibawani salah siji apa? Wiwit sing ngapal kabeh. Ha. Piye? Apa kene rembugan ngene dadi siji kene nang ngarep kene ya? Ya. Wiwitan saka Endah ya kena, Mbak Lian ya kena. Hanjrah engkang pospi Akeh tenan iki. Ani engko pasangke karo Mimin karo Apri. Heeh. Karo Prastiwi. Iya. Tendang-tendangan. Oh, kutut manggung lho. Wis mangga. Dadi liwung atiku. Senengane ngakal-akali dhewe kowe. Wah, genisku tak copot ya. Sing marai raudan tak copot iki lho, ora percaya. Sumuke sumuk ning mendung mesti bablas. Ki ya. Dadi liwung.
Lanjut, Pak. Terus Lanjut. Loh, mikir jenenge Pak. mikir teng pundi? Disilih kae. Oh, lanteng lho. Sabda kita Jarane nyambut ya. Rak lumandeg. Kecantol. Labu maning sabar nggih. Sik. Gede kene ndis. Nah. Piye? Yes. Nah. Kok kon njaluk saweran barang? Weh. Wes kowe meneng sik engko gek joget. Sapa? Mawawan wis joget kok saiki isih kurang. Mbak Mimin, Mbak Apri monggo. Ya, katuran tindak panggung mriki. Ayo rasa nganggo sandangan jo ora apa-apa. Ya iki diantu-antu para pamirsa semene akeh. Ya. Monggo. Wah, ketok lanange saiki. Ya. Aduh, saiki ya. Di, Mbak.
Pokoknya tipis. Jewili Jendalu Paseno. Wah, ayo saiki ketok lanange tenan iki. Gleling tenan. Iya. Saderengipun ngaturaken apa karo kanca-kanca Dalang Sena. Kula nyuwun pamitaken Mbok Ni Sukina ra iso rene nggih. Jenenge mangkat sapa? Sing iki Pakne cilik Sukina. Mbok Ni Sukina mboten saged mriki kersanipun leren sik njaga kandungan mesake ya wong wedok serkoses meneng Mas. Kula ya jenenge kan ya dadi keluarga kene kok nganti absen ya kebangetan. Iki Pakne Gedhe Sukina. Iki Pakne Gedhe Sukina sing mangkat ben sing aku saiki krasa kowe saiki lagian. Kowe nek nang panggung rangkul-rangkul mimin to. Asline ya kaya ngono kuwi sing. Asline ya ngepek lho kene iki. Nggih Pak, matur sembah nuwun awit kanca-kanca Dalang Sena ya alhamdulillah ya ana dhewe iso melu ngemum kanca-kanca Dalang Sena sing melu kuwi dadi kondang ya kejaba nderek Pak Sena ya kanca-kanca sing luar biasa kerja keras matur sembah nuwun. Nggih, streaming. Di balik layar ternyata ada pejuang sing tanpa dipengerti oleh kanca-kanca sing mirsani nggih. Nah iya. Mbuh ngantuk jatahe bojone barang njaluk ora dikeki mergo mengarep streaming. Iki wis ana sing nunggu kowe lek. Sapa? Kuwi jatilane kuwi. Jatilane. Lagi munggah bokonge kok tepos ora garing Pak rong dina udan. Loh, ternyata sedaya menika mbedakan pengorbanan ya, Pak. Leres nggih. Kalau wau pancen dipun anu siang wau kula sampun dipun tangleti kathah sangat penggemar. Mangke Mbak Mimin Mbak Api rawuh mboten insyaallah rawuh. Piyambakipun menika piyai mboten badhe supe kalian napa ya kerjanya Dalang Sena Channel. Ya matur sembah nuwun mulane. Lho co dadi wong wedoke rekoso ditambahi 10 cm kene ditambahi sumuke ra iram. Kayak nek dikumbah ora garing kae dik-dikan ya lek tekan omah. Lah anjir. Lah saiki ya wis ketok tenan. Pri, mula ya copoten. Oh, drijine 6. Sini 6. 11. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Mimin Mbak Apri. Sampun kersa rawuh menika sampun remen sanget kula nggih. Mas Hadi ya remen, kru kabeh streaming Dalang Sena remen dari awal 1 tahun 260.000 subscribe. Mangke kalian panjenengan mbudidaya supados saged ngancik 1 juta subscribe. Amin. Mugi-mugi perjuangan yang baru 1 tahun ini ampun dadekke nglokro sinaosa wis subscribe-ipun sampun kathah aja nglokro ning nggo memacu semangat, Co. Nggih, Ana saiki wangun tenan dundang lik ngono. Seminggu kepengker kula sampun sowan wonten mriki. Oh, nggih. Nggih matur sembah. Arep ngopo mah bingung nggak Pri. Kula niku asline. Iki wong lanang nek candang lanang ki mah bingung. Asline kula niku mboten saged dagel, mboten saged nglucu, bukan tipikal pelawak sing pinter ning kula menika mergo panjenengan mengumpani kula ingkang luar biasa setemah yang bukan apa-apa bisa menjadi jarne penghibur. Nonton matur sembah nuwun Pak Seno. Sami-sami Mbak Mimin. Nglengganani tasih kathah kekirangan kula kalian. Lah pun ngeten kok Mbak ae. Ning ngeten angger iruh tikus moncrat. Iya malah apik kok ya. Nggih. Ayo niki diantu-antu sageng para lenggas manten kathahipun. Ya. Monggo sak sampunipun menika gantos dalang saking Gunung Lawu. Aku tak gandrung kowe genti ya, Pri. Gandrung kowe genti. Iya, piye? Ya ceritane kok ya masa ya. Slendro. Apa Nduk? Sinawang datan boseni. Masuk lek,
nyawang wong ayu aleman ceritane kowe wedok rekoso tak lah kok malah gila iki to kok nyambut gawe lah aku ngerti keseharianmu ya piye ya gila to rekoso tak lakonane angger aku etuk nyawang wong ayu lambene abang bareng ngemah-ngemah dong jati kok ya yen mati aku wis kurung delok primas apa rene ada apa Pak Sin ya ora ono tenan Dates SMP kok. Mula tutupi lendrang. Yung. Angger tresnaku mbok jaga apa lek langga melek manut ati kesiksa ya ora apa-apa. Iya. Gelo nggih. Ah, heeh. Sing kira-kira kanca-kanca durung tau, Mbak. Ora apa-apa. Iki rusak ora masalah. Yo. Liyane gelo apa sing kira-kira ati kesiksa men do tambah pengertian utawa perbendaraane tembang. Iya. Apa? Ati kesiksa nggih. Ati kesiksa. Ngatos-atos. Ayo. Saking nggone ramot tok ya. Iya. Njaba kono iki jare tekan nganu kono. Endi? Tekan prapatan kulon kono. Yo, ati kesiksa. Gelo slendro saged. Ati kesiksa ya ati kesiksa. Nggih, nggih. Ora apa-apa, ben do di nganu. Ati kesiksa. Engko ora atimu kesiksa tenan. Apa pancen lakonku kuwi tega ninggalake aku urip terasa kaya ngene omah wis ana tentreme tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak belani tak tresnani ora tansah ngapusi nangis hatiku nangis nelangsa yen kelingan hatiku di gawe lara mengke ben kagungan tambah perbendaraan tembang. Iya. Lilo aku kudu lilo kowe direbut
Iya. Aku steril lho. Sampun menika Mak Cange. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri sampun kepareng rawuh. Iya, ngono. Mbak Apri Mas Mimin kok ya nganggo jan wah gleleng tenan ya. Iki mung lagu. Sepatu iki lho. Ngomongke sepatu mung lagu. Iya. Ayo sing kurang sapa iki? Sing urung. Oh iya, Ika, Agnes karo sapa? Ani. Ya, ayu wong anu kuwi lagi hamil muda wis ben dikepeti men bubuk, heeh. Ayo rasah kowe engko ndak malah jil-jilan. Tambah Prastiwi. Ya, kita tambahkan. Oke. Ya, Pras yo. Heeh, mangga. Selamat malam semuanya. Oh. Berjumpa kembali no. Berjumpa kembali dengan Prastiwi. Wih. Artis fenomenal. Artis fenomenal dari Gembira Loko. Udah ding. Jakarta. Wah, Jakartane ngendi kowe? Ragunan. Ragunan ki yo nggon kewan e. Ayo jejer kowe. Ciloko. Wis. Selamat malam Tante Prastiwi. Tantemu kok. Padahal katanya dari Jakarta. Oh iya. Prastiwi siapa Mbak panjangnya? Prastiwi Rahayu. Oh, Prastiwi. Kok kaya bioskop? Apa bioskop? Bioskop Rahayu iki mbiyen ana. Apa filme ming gairah dalam semak-semak. Sopo? Iya. Ayo. Apa? Kenapa, Bu? Manut ya. Tembang kangen. Aku kaya bayar aku. Modar ora. Aku wis bedhek mesti disuarani mesti. Apa manut? Ayo tembang. Apa ngematke? Kok ngematke? Kayak mendeli. Kali janjine napa tembang kangen napa liyane? Ya lali janjine mawon.
Apa Ani? Ayo apa? Ani ayo. Hei, apa? Nyanyi apa? Lali janjine juragan empang ya oleh. Juragan empang aku ora iso. Hah? Lali janjine nggih. Lali janjine. Yo. Bawane. Boten sah. Kowe Wis wengi iki. Selak gandane Kang Sekar. Ora sah. Gaduh. Tak keris lho kowe nek ya. Iso apa ngonamu? Ayo nek iso gelo iki. Oh, iki. Kok menggok? Ya. Ayo nak. Sing kula to. Ge tak tawak-tawak kene. Kok padake napa to, Bu? Padha-padha lho awak dhewe niku. Sesama kerdil. Sesama kerdil. Agene kowe ngrumangsani karo awakmu. Ayo menyadari aku nek Aku nglelengi ra jamak-jamak ora. Kaya aku apa sing arep tak umukke nek ra gleleng. Oh iya. Wis tuwa. Ya elek. Agene tak bol. Jebol. Ya tak undang bol ngono. Ning cebol padha wae. Iya. Dina Minggu kang tak anti Biyen isih kontrak ning pinggiring rut kono kae tak parani iki lagi ngesoki banyu ning gone ember. Arep ngopo Yu? Nggo adus. Aku mesak ember, iki wis cukup kok nyemplung, blung ngene. Lah kaya ngematke kok. Oh ciduk silik kae. Kok kaya ngono Yu rupane. Tak kira mobil tuwa wae gelem. Pahit. Sing pahit iki sing tuwa kuwi kok. Kowe wong kowe gelem ngematke wong tuwa. Ora wae wong. Apa wis cetha ning ngarepe kok kon ora ngematke. Salah tidak langsung mesti ngematke. Malah ngadeg kowe. Ayo. Cetha ditakoni wis ning ngono mesti ning nggon ember. Yu. Lagi ngopo? Lagi adus e. Lah, ketok kabeh mang. Ayo, dinamune. Ngopo do kagum karo bodiku po? Ayah. Kok do gemereneng ki? Sing ngenong ae sing kagum sing ngenong ae lho. Nek meng ngono ae ono. Nek meng kaya ngono ae ngomah ono. Ono kok ngono kae. Kenci do kenci. Iya, ngapa ngajak nyanyi Bu. nembang. Ampun galak-galak to, Seneni Bu. kabeh. Seneni kabeh iki. Seneni kabeh kowe. Ayo nembang. Aku lagi iki diseneni. Ayo cah ayo. Nggih, pawakane padha ta bodine. Bodi kita sama ya, Bu ya. Mesti do milih aku nggih ta? Heeh. Ora mungkin milih Ika. Ika kaya jeje. Heh? Kowe cangkeme sing kenong kae atos ya. Jelas milih kowe sing murah muni ngono. Par gratis jo. Kaya ning Parangkusuma ngono. Sing murah. Kulino, Bu. Mong lali Maksudmu piye, Mbak? Pindah kene. Lah aku nang jatahe ning kono. Lah aku ning kono pindah kene.
Ya nyedaki mbokne. Ya iya ta, Mbok. Arep mimi. Terus saiki gilirane sapa? Giliranmu saiki. Bar kae ya kowe. Ngawur. Kita tinggal urutane lah bar iki. Bedane rene. Ya wis maro. Ono. Ayo. Ketok apa ta? Ambuh tekon. Aduh, Bu ampun. Anane picersa moya. Wae santelap tenan kowe. Yakin santelap tenan kowe. Kancil lho kowe. Ngandel. Kancel kok sakmene to, Bu? Gedhen. Aku yo kene. Aku mbokne kancil. Iki mbokne kancil. Mbokne kancil munyuk. Kowe munyuk lanang. Ya do munyuk-munyukan ya. Pintar golek alasan. Wes, guys, arep sapa? Aku ora apel Mas, tenan. Apa? Ora apel. Ora apal kok ora apel. Cah telu mundur, mundur sing Aku bali. Bali cengelmu. Wak gedhek lho suwe-suwe kowe. Suwe-suwe sok gemeske lho. Gemes kok digedhek. Ya nya gak dicipel. Gemes. Ora sudi. Are gemes. Nek katut dagingmu. Ora isih atos nyodemokno. Mah. Pastiwi ngarep, sing telu mburi. Kowe sing mimpin joget. Mimpin. Leader. Leader ya. Tuwa dhewe kok. Yo, ayo. Nendi? Wis mangap lho, Bu. Mangap. Biasa. Aku mangap terus. Oh, kok nek wis mingkem. Nek wis rampung ya, Bu. Aku cah melek. Tadi cah melek. Aku cah elek diwarai. Wis urung? Wis, yo. Aku wis ora keblongan. Tiwas aku ngene. Kolorasi. Tiwas kowe ngono tibane ngono ya. Full gagal. Wah. Tak wet-wet tenan iki marahin guyu terus. Iya. Lho kowe kok ora ngarepe ngopo?
Aku ora iso joget. Wis ben iki sing enom. Aku nirokke Agnes ya ora iso. Agnes kok. Weh lah. Kok kene kowe joget nek wani. Ayo. Sawer. Anting. Bendol, hidup bendol. Bajingan. Iki parapane jan bendol kok. Jenenge bendol. Ayo, elah. Ayo, Pak. Ya, Ayo, Pak Jono. aku buka wadiku kok. Engko nek nganti kondang Kim Bendol Senono. Dirayu, Bu. Dirayu. Ayo maju aja main gleleng. Maju apa? Joget nek wani. Anu wae, aku engko bar iki kowe kan aku gandrung ya. Gandrung. Heeh. Engko kowe gelem tenan. Hidup dalang kita. Yeay. Ayo. Mike diasto. Dhuwur ini kowe. Nganggo medel. Ayo, cak aku wedi mek karo kowe. Kowe nek bar iki bali lho. Apa bali? Sesuk sekolah. Cak cilik ya. Ayo ke mana? Oke. Neng arep, Bu. Jengkeng. Ya. Ini dadi leader. Oke. Asik. Leader aku. Ya. Yo. Siap ke sih? Siap ya? Cangkemmu. Kencang kanan, gerak. Uraku lho, Ika lho, kurang ajar Ika. Kurang ajar Ika, teman. Wong tua yang nggo dolanan. Lah, kan pase ngene to, Bu. Lah piye? Mosok ya ngene. Rapatkan. Siap gerak. Kencang kanan, gerak. Kowe kalah to karo aku. Iki kan garapi aku kok. Kalah aku tak percaya. Iya, ra bayaran iya iso. Oh ya mo. Duit. Aku akon aku medun. Ayo saling ngece wong seneng nek mani ngaji. Ha ngecer apa-apa pimpinane aku kok. Pimpinan kok susuk 3000 jaluk. Susuk nyambut gawe. 3000 e. Ayo ben ah, 3000 iso nggo nguyuh e. Dalang juga ora isin. Ayo ora wae apa. Wani ya? Wani. Yo aku wis kesel. Ora aku sikik kok. Dirampunge sik. Aku lidere. Ya, yo. Jan. Yuk. Ayo. Sabrak. Cangkemmu. Ayo. Den kok kendhangi kok. Arep tak gawe modyar iki wong to iki. Yo. Titenono. Apa? Asli we. Sesuk jadwal bajute bayar wak potong Semarang. Apa kok dipotong? Aku joget kok. Ya dodolan sesuk aku. Ngedel iki ani. Yo. Ayo. Janjane kowe nek
kowe. Sele. Kowe ya lara e. Heeh, mau sambat ngono aku lara. Ayo dibenake sik nek lara. Ora yo. Diunggahke sik. Ranci. Muga-muga. Aduh. Yo guys deloe mengke-mengke. Rasakno makane sosok ngece. Ya aku wis mulane aku ngrasake nek sinden joget iki ngrekoso. Nah, kene kok ngece ngono. Ngrasake kowe pesan. Iya. Iki dhewe viral esuk yo. Ya ta? Viral ya ora toke apa-apa aku. Lah ta. Nek oleh apa-apa ya ora omong. Viral ya dipek dhewe. Apik ta bathukku? Kok iso ana rambute? Sarut iki. Ora, iki rambut dudu. Rambut. Ha kene kok. Nek ngisor apa? Hei, Maksudnya kene iki lho. ngendi ra ono. Dengkul iki ra ono rambute. Kok iki jenenge wulu cumbu. Apa? Mbok. Yo, jan ayo. Jan-jane kowe ning ngendi? Atiku sujana kowe kencane karo wanita liya. Istirahat di tempat, gerak. Berhitung mulai dari kamu. 1 2 4 Sesone nek tak jak ngono kuwi berhitung mulai kowe muni sate loro, tempe loro. Ya diandani sik karo Belan. Kowe ngopo nesu Surabaya? Tandangi tunek-tunek iki. Nek tak antel. Ora bayar kok nesu. Nek kowe nesu ora apa-apa ya? Apa-apa. Cah bayar e. Siap, gerak. Rencang kanan, gerak. Ojo nganu das. Kondas kunah. Ate. Tegap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Begagak, Iki wis kurang apa iki? Wis iki. Begagak. Wis. Bubar, jalan. Yes. Si Dora. Apa? Jaran ngekeki. Ngekeki ayo. Baris-baris. Lali janjine. Tak buka. Dalange male jan sepule. Piye iki? Oh, iki aku njaluk lho. Loh, piye? Aku kon dadi mbok-mbokane. Lah kowe wis ora mayang e. Heh? Ya mau janjimu ngono kok. Kowe mbak tak sepatani rasa ngadeg. Ora, Oh iya iso. Kudu kuwi kok maksudku. Ha iso wae nek ngadeg kowe ngadeg iso sikilku isih bakoh kok. Ya wis tak sepatani ning gak wis. Apane? Heeh ora. Apane? Oh lah kowe mencel-mencel. Iki lho, duwite isih do nang kono kabeh. Ya wis pen tambah sugih pen. Wis, bali nggone. Nah. Iblis. Kuwi ra marahi deg-degan aku to. Nek kepleset tiba aku nambahke. Serkiler. Mresake. Kanca-kanca serkileran.
senengane kok gawe masalah ora. Oh. Rasa tangguh nggih. Matur sembah nuwun menika mangke badhe dipun ajengaken kadang kula sepuh saking Suko